Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki ceritane aku ning warung Mbak Rin, Bos. Iki ketemu karo konco lawas ya, konco lawas ya. Sapa-sapa nama lengkap, nama lengkap? Arif. Arif sapa? Arif Kamandaka. Arif Kamandaka, tapi aku mbiyen keseharian aku nak nyeluk kowe kan Tabis. Tele Tabis, Tabis, aku gak ngerti jeneng jeneng aslimu Arif Kamandaka. Kamandaka apa Kamandaka? Kamandaka. Kamandaka asli ya, real ya. Ngapusi pra? Ora lah. Modelmu lo. Serius ki ceritane nyapa-nyapa akhir-akhir ini kamu kok selalu telepon aku, maksudnya kuwi goleki aku terus kuwi enek apa, Bis? Oh. Di sini tanya kabar. Oh, tanya kabar. Jenenge abene cilik dimong. Iya, biyen Mosok lali karo kacange. Lali karo kacange ya, berarti kowe termasuk kulit ya? Iyalah. Kulit. Ya Mbak Rin siram-siram kayak sponsor ya lah. Weh. Sponsor sik. Ya aku meh tanya-tanya karo Tabis. Aku suwi gak ketemu. Dulu kamu 8 tahun. 8 tahun ya. Katanya kamu pernah di Kediri itu di kota, di kampung Inggris. Kampung Inggris kamu ngapain aja di sana? Les, ngeles, wong apa kowe belajar bahasa Inggris? Pertama les. Pertama les. Terus ikut kerja serabutan, bantu-bantu di kursusan. Wes. Bantu-bantu di kursusan. Kursusan salah satu contoh membantu kuwi bantu apa? Bantu resik-resik sekolahan kuwi ning nggon ruangan kursus apa melok ngelesi bahasa Inggris juga? Bantu nih resepsionis. Resepsionis siapa? Aku ora ngerti. Penerimaan murid baru, nganter ke asrama, pokoknya bantu ngelola-ngelola kafe, ngelola-ngelola kursusan. Ngelola-ngelola kursusan. Tapi kamu nggak apa bantu di bidang apa ki ngulang bahasa Inggris ngono gak? Enggak, operasional. Operasional tok. Berarti kowe gak iso ya bahasa Inggris kowe? Yo ngerti sethik-sethik, tapi saiki wis ilang. Loh, kok iso ilang lho? Mergo wis kecer. Kecer ya, kok gak mbok simpen memory card? Mergo teh blank. Blank, ngeblank ya mergo ke format ya. Format. Ke format, Bos. Iki ceritanya dulu itu juga sering ke rumah apa cilikane jere sing ngomong aku mergo mbiyen kita dot nganggo banyu tajin lho, Bos. Cilikane makan. Loh. Makanya awake kan gede, aku cilik, cuman dia lebih apa ki jenenge lagang. Lagang itu cepat besar mergo mbiyen Bongsor. Bongsor. Karena mbiyen tak dulangi nggo kates barang wi angger tak sisoni. Cut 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 teko mangap ngene terus tak lewat kates, makanya dia bongsor gede ngono, Bos, ceritane. Terus terus aku tanya, Bis, nyapa terus selama iki wis berapa tahun wis nang Kediri, Kediri? 2010 sampai 2019. Berarti 9 tahun. Corona awal. Corona awal kowe nang kono apa mulih? Minggat ning Bandung. Loh, corona kan gak oleh. Kok malah mlayu ning Sebelumnya, Bandung? sebelum Oh, Bandung. sebelumnya. Ning Bandung kerja apa, Bis? Di serabutan kok nggo mie ramen. Mie ramen apa kafe ya? Pedes. Mie level pedes-pedes iki lho. Oh, level 9 ya, sing pedes-pedes kuwi ta. Akeh pengunjungnya, Bis? Sampai ndase ndlewer-ndlewer. Ndlewer ya. Tapi akeh pengunjungnya apa ora? Alhamdulillah. Akeh ya. Akeh. Sing berkunjung ning kono nang rumah makan pedes kuwi lho. Iya akeh. Kebanyakan anak-anak di bawah umur apa wong Mahasiswa. dewasa apa manula apa Umum, umum ya, umum ya. Pokoknya sing seneng pedes ya. Kok seneng pedes-pedes. Eneng apa ora sak mangkok ditumplek kabeh? Lombok. Ya level-level. Oh, level-level. Level 1, 2, 3, 4, 5. Sampai 9 ya? 5. 5 ya. 5 kuwi wis Wis mongah-mongah. Wis mongah-mongah semekan ya. Ndas nu iso ndlewer-ndlewer. Nglewer ya. Oh, itu nak gak, berarti gak teko level 9 ya. Enek. Misal pesen level 6. Tambahi maneh berarti. Oh, lah ya ditambahi maneh. Kuwahe malah sambel kabeh no. Oh, malah sambel kabeh. Kuwahe Gak iso sambel berarti. kabeh. Jadi aku ben rada lunyu aku gak es tes, Dik. Gak es tes. Soalnya aku ki musuhe wong jenius. Aku nak gak iso ngikuti jenius engko aku Eh. kalah star aku. Kabeh Terus terus, Bis. kabeh anu sawang sinawang. Kak, Mbak, wis iki mau, Mbak. Kayak ono to, kayak ono es apa-apa ngono Banyu lho. putih, Mbak. Banyu putih. Heeh. Nyapa kudu banyu putih? Karo doktere kongkon banyu putih Bekasi. Sing anjurna kuwi dokter endi jenenge sapa? Dokter Boyke. Boyke ya. Nyapa kok diwajibno ngombe banyu putih? Eh, Kan banyu putih kan tanpa diwajibkan wis harus 8 liter per hari. Oh, mergo cuaca ekstrim iki ya. Cuaca ekstrim. Ya, Dik, ben adem awakku ya, iki panas soalnya. Terus terus bis. Terus selama iki kowe ngerti nek aku duwe channel-channel, kowe ngerti pas neng jek neng Kediri apa neng anu, ngerti ya? Ngerti. Ngerti. Terus terus apa sing terlintas neng pikiranmu tentang channelku? Wah, pertama jancuk. Jancuk ya, jancuk. Jancuk. Jancuk ya. Iki lho sing ngomong aku tak deloki, tak deloki, Tak deloki. Wah, bocah iki. Bocah iki ternyata iso gawe YouTube ya. Iya, ya alhamdulillah. Jane aku ora iso gawe YouTube, cuma ikut-ikut cacah, pokoknya ya wis piye, ternyata sak tak lakoni ya ngalir, ngalir wae. Ya wis, dadine dadi apa ya, keseharian. Ora, sadurunge kuwi tak kei email. Email biyen. Waktu status WA ya, Lot, ya. Aku mbiyen dulu pernah hipno-hipno ngono, tak gawe status ning WA, WA. Kodok loro. Kodok loro. Sing delok iku neng kontakku 200, 300 ini ndelok kabeh lah. Salah Delok. satunya tabis iki. Pas kula tak gekno channel, eh, tak gekno apa? Ya akun, ya toh. Lebokno YouTube ae. Nglebokno YouTube Masuk ae, iki. Masuk iki soalé no. Aku nesu. Momo, aku isin, ngawur, aku gak siap aku dadi wong apa ki terkenal, aku cukup dikenal wae, aku muni ngono. Biasa, Mbak. Iki rokok. Pirang puluh tahun. Pirang puluh tahun. Tiga Tiga akuan. Ngono bos ceritane iki mau Mas Tabis iki goleki aku. Saiki terus nak terkait hipnotis bis, terkait hipnotis. Menurutmu menghibur apa ora nek ning konten-kontenku tentang hipno-hipno ngono kuwi? Menghibur. Menghibur ya, akeh ya wong sing Menghibur. Karena kelucuan apa mergo apa? Lucu mergo ya. Terutama kelucuan, terus orang tersebut iso jujur. Contohnya aku dhewe ndelokke channel Cloud Channel iku guyu-guyu dhewe pertamane iki. Guyu-guyu dhewe Pertama ya? ki nek status WA. Iya, status WA. Guyang-guyung guyang-guyu terus Guyang-guyu ayo kok ngedan gawe ya. gawe gawe Gawe. gawe, tak gawe lah kok misu-misu ya aku. Nah, aku pribadi ki menarik. Tapi apa ya, aja hipnoterapi ya, diselingi liyane. Iya, iki aku wis suwi bis. Aku suwi kata isi hipnotis, hipnoterapi ngono kuwi. Cuman karena wis akeh YouTuber Kenongorjo ki, terus teman-teman Kenongorjo juga wis enggan tak hipnotis ngono, gak gelem. Misal tak nggo konten tok ngono wis padha emoh, mergo wis akeh sing tak hipnotis biyen-biyene, makane dhek wis padha emoh. Wis rata lah untuk YouTuber Kenongorjo. Isin, wirang. Ya ora sih, aku hanya tanya-tanya, ora wirang lah, nggak masalah ngono kuwi kan hanya sekedar hiburan. Iya, sebagian anu kan wirang. Tapi percaya ya adanya hipnotis bis awakmu. Jajal ngene bis, apa iki aku pengen ngerubah rokokmu wi rodok-rodok rasane anu bis. Wis wis rokok keseharian rokok apa? Sing senengamu, sing biasa. Nah, iki Surya, sadurung-durunge. Rokok chip. Chip apa? Campuran-campuran wis. Ya apa saya nek rokok dah aku sih. Ora tiap hari harus target rokok iki ngono gak? Surya yang sering. Surya sering ya? Nyapa ndek bengi we rokok anu Inter? Tuku nek kok kono. Gak enek. Bengi-bengi gak enek. Enek kuwi. Melas, melas. Nek Wis, rokok yang paling kamu sukai ya? Surya. Surya ya, Rakyat. Asli. Surya merakyat ya. Saya ingin bis. Nah, terus aku tanya rokok sing favoritmu kan Surya. Ya toh, Surya toh? Heeh. Terus kamu apa iki rokok yang paling tidak kamu sukai, rokok apa? Sing paling gak mbok senengi, sing kowe pegel, kowe emoh ngono lho, apa? Wis tahu tapi kowe emoh, kowe pegel emoh, apa? Tengwe. Tujuannya pengen ngirit tapi malah dadi celaka nek gulu. Wis tahu. Tahu. Kuwi waktu kapan wis? Hah? Sik cilik. Enggak ya iseng-iseng rokok Tengwe. Kan tujuannya kan pengen irit. Irit. Tapi nek gulu ngene tambah kok nyiksa. Kayak nyiksa ya. Tengwe. Tengwe. Berarti kelinting dhewe ngene maksudmu, dhewe. Kelinting dhewe. Kayak kotak. Kotak piye? Kotak digeser sret. Oh, wit tuku citakane Enggak, kaya citak. Konco, konco. Oh, kanca, kowe njajal. Jajal. Jajal. Rokok Tengwe ya. Tengwe. Saya ngene bis, jajal coba rokokmu ngene, acung nang ngene. Acung nang ngene. Tapi sing gak mbok senengi rokok Tengwe ya. Tengwe. Jajal rasakno rokok iki ko tak ubah rasane dadi Tengwe. Kowe fokus, fokus, fokus. Terus pandang keluke. Banyak condong kemana, Bis? Banyak condong kemana? Terus fokus meneh. Banyak condong kemana? Keluke ke arah mana? Barat. Ngulon ya, ngulon ya. Nah, nggak tahu kenapa setelah tak ngene, ingeti, ingeti keluke terus, ingeti keluke terus, ingeti keluke terus, tak ngene, ganti tanganmu, padha aku persis ngene. Ngene, padha. Terus dibalik, diangkat dibalik. Balik ya, lepas, lepas. Terus iki pandang keluke meneh, Bis, pandang keluke meneh, Bis. Sekarang banyak condong kemana? Mabit-mabit. Kalau ini pancet pancet ngulon ya. Ah. Lah saiki inget tanganku iki. Mudhun, nak mudhun kamu mudhun ikut mudhun, turun, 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 naik ke atas. Naik ke atas, naik ke atas, turun lagi, ingeti terus, ingeti terus. Terus naik ke atas. Lah nggak tahu kenapa setelah tak ngene, Bis. Rasanya kayak tengwe, tuwek banget. Jajal dirasakno, tengwe. Tengwe banget. Dan itu nyata, tengwe. Rasanya. Jajal rasakno meneh, dimakno tengwe banget. Dan itu nyata, di pikiranmu nggak ada yang aneh. Enak. Tapi nyata real ya, real ya. Saiki acungno meneh, dinglukno meneh, dinglukno. Lah tengwe itu saya ubah menjadi 300 kali lipat luwih tengwe banget mulai sekarang. Tengwe banget dadi gerak ngono. Coba, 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 coba. Dan itu nyata, nggak ada yang aneh. Nyapa, nyapa, nyapa. Gak enak, Lot. Tapi tenan ya, tenan ya. Gak enak. Saiki pengen rasa apa? Pengen rasa apa? Mentol. Mentol ya. Tapi coba sik. Nyapa, nyapa kok watuk terus nyapa, nyapa. Taken. Tak jajal coba. Tengwe. Gak enak. Ah, cocok. Tapi tenan-tenan ya, nyata ya, real ya, gak ngapusi ya, gak ngapusi. Saiki, jajal dingluk nang ngene. Nggak tahu kenapa dan itu aneh. Rasane malih mentol mulai sekarang. Mentol banget, mentol banget. Dan itu nyata, nggak ada yang aneh. Enak ngene. Piye, piye? Enak ngene. Iso apa jenenge? Ambrol. Iso plong. Isis. Isis. Iso Tenggorokan sedot. barang iso isis. Isis, isis, isis. Nah, tapi saiki ngacungno munggah. Isise tak tambah meneh 200 kali lipat luwih isis meneh. Isis jadine kaya minyak kayu putih isise, nyedot minyak kayu putih. Decision. Hmm? Decision. Kisisen, Decision. pengen dikurangi, pengen dikurangi. Lah saiki terus ingeti pandang keluke, kadang keluke. Banyak condong kemana? Barat. Barat ya, nggak tahu kenapa isise malah berubah jadi telek bis, telek ambune kok telek lintong ngono kayak dadine koyo ning cetak-cetak bek telek ngono. Telek lintong banget. Gak enak lap. Taek deh, Pak. Kayak no rokok. Coba, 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 coba. Nah, tapi tenan real tenan ya. Iya. Gak ngapusi, gak ngapusi. Iya. Tenan apa ora to? Tenan apa ora to? Nyemberi wong, Piye, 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 piye? nyemberi wong. Coba pisan Rasane. kas, pisan kas, pisan kas. Taek kok pisan kas. Mendua. Tapi tenan, tenan. Sumpah, sumpah, Iya. sumpah gak ngapusi. Iya. Tapi telak ya. Saiki pengen rasa apa? Pengen rasa apa? Kupung aku iso. Pengen rasa apa? Mentol ae. Mentol lagi ya, mentol lagi. Tapi acung munggah, nggak tahu kenapa dan itu nyata di pikiranmu. Sekarang mentol. Bisa plong. Bisa plong ya, plong. Saiki rokok salah nang ngono, salah nang ngono, salah nang ngono. Sekarang tok maju lungguh sing rileks, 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 sila sila biasane lho Dik, sing rileks, rileks. Rileks. Nyapa to banyune kayak ngarep kono kok gawani banyu nyapa to? Saiki aku takon menurutmu lem apa yang paling kamu anggap lengket? Alteco. Alteco. Pernah kena Alteco? Tahu. Tahu ya. Sekarang tangan gini. Kan gini, ke kamera gini, pandang tanganmu iki, tekan yang keras. Misal aku duwe lem Alteco, ini saya kasih lem Alteco wakeh banget, wakeh banget. Wakeh banget, rasakan dan bayangkan bahwa tanganmu kena lem Alteco, kaki sebul garing. Terus tekan yang keras. Nah, sekarang lem itu sudah masuk ke pori-porimu. Sekarang tanganmu itu lengket banget, lengket banget. Kroso ya, kroso ya. Nah, nanti saya hitung 1 sampai 3, boleh coba dilepas, tapi aneh malah yang terjadi malah lengket. Ngerti saya maksud, ngerti ya? Hmm. Semakin awak pengen buka malah semakin lengket. Satu, semakin lengket. Dua, semakin tambah lengket. Tekan yang keras dan tiga, lengket banget. Dan itu nyata. Semakin awakmu pengen buka malah semakin Lengket. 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 Dan itu nyata. Kelet-lot iki. Semakin awakmu berusaha buka malah nggak tahu kenapa yang terjadi malah semakin lengket. Lah, saiki kelete malah tak gawe 3000 kali lipat, luwih lengket meneh. Dadi ini kuwelet banget. Lengket lot. Kayak colot. Weh. Menduk. Gak iso. Tapi tenan, pengen ucul, pengen ucul, pengen ucul tenan, pengen ucul. Tapi kelet tenan ya? Iya, kelet. Kelet. Sekarang mata pejamkan, pengen ucul, mata pejamkan, relax, relax, menak sing menak to, lungguhmu sing menak. Terus, terus. Kelet ya, merem, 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 merem enggak. Dengarkan kata-kata saya, rungokno aku, rungokno aku. Lah, lem iki, lem sing iki, sing kelet iki, saiki mlebu ning pori-porimu iki. Lah, saiki matamu loro iki juga kena lem ge akeh banget. Inget kene, inget kene. Tapi inget kene, matamu kuwelet banget ora kena dibuka mulai sekarang yo, kuwelet. Peteng dedet lot, gak iso lot. Semakin awakmu pengen buka, Weh, tangan kelet lot. Moto kelet lot. Eh, lot ngawur. Tahu kenapa dan itu nyata di pikiranmu, nggak ada yang aneh. Wuto lot niki lot, gak iso ndelok lot. Dek, iki jam pira, Dek? Tak mulih, Dek. Weh, ngawur iku. Mbak Rin, iki Mbak Rin. Mbak Rin. Lot wis lot. Dan itu nyata. Ada yang aneh. Semakin kowe pengen berusaha buka, malah yang terjadi semakin lengket. Abot lot. Itu nyata. Lot. Eh, wis lot, wis. Weh, meneh moto gak? Peteng dedet lot. Dan itu nyata di pikiranmu, nggak ada yang aneh. Peteng dedet lot. Peteng dedet lot, tangan gak iso lot. Lot. Saya aku tak but nguyuh sik ya. Peh, ngawur. Aja lot. Wis lot, wis lot. Peh, tangan lot. Eh, Tenan ya, tenan Iya. ya. Gak ngapusi. Iya, gak 100% 100% real, real. Real ya, real ya. Sekarang dengarkan kata-kata saya, rungokno aku. Tangan, tangan di tangannya, tangannya di. Sekarang tangannya ringan bisa dilepas, tapi aneh motornya tetep Kelet. Kelet. Tangannya ringan, motornya kelet. Wis lot. Eh, ada keringet mataku lot. Pengen ucul ya, pengen ucul ya, pengen ucul ya. Sekarang, sekarang, rungokno aku, rungokno aku. Tarik napas lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik napas lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Satu kali lagi, tarik napas lewat hidung, dan keluarkan lewat mulut. Sekarang kamu bayangkan, kamu saiki awakmu ki wis neng koyok padang pasir ngono, padang pasir. Kamu berada di tengah-tengah padang pasir tapi gak panas. Tapi kowe ngingeti sepanjang mata memandang kamu hanya melihat pasir. Kalau sudah berada di situ, anggukkan kepala. Nah, sekarang di situ hanya ada satu hewan. Ada satu hewan. Itu hewan apa? Nek kewan ning kono. Marani kowe. Apa-apa kewan apa ning kono, apa? Kewan apa kuwi? Biawak lot. Biawak ya, biawak ya, biawak. Biawak jarak piro karo kowe? Kurang lebih 100 meteran lah. 100 meter. Lah, sekarang biawak itu semakin mendekat, semakin mendekat. Wis lot. Wis pirang meter karo kowe, pirang meter? 10 meteran. 10 meter. Nggak tahu kenapa, dengarkan kata-kata saya, rungokno aku omong, biawak itu lapar. Biawak itu memakan namamu. Sekarang kamu sudah nggak punya nama karena sudah dimakan biawak. Paham ya? Paham ya? Tak maksud paham ya? Semakin kamu mengingat namamu, Nggak tahu kenapa yang terjadi malah semakin lupa. Mergo wis gak duwe jeneng, mergo wis dipangan biawak. Paham sing tak maksud? Paham ya? Paham ya? Nanti saya hitung 1 sampai 3, boleh coba buka mata, tapi aneh kowe wis lupa namamu sendiri dan kamu bangun dalam keadaan lupa. Kamu lupa berada di mana dan kamu lupa namamu sendiri. Paham? Paham. 1, 2, 3. Padang. Padang ya, padang ya, padang ya. Wis apa jeneng? Jeneng? Ya, Pak. Semakin kamu mengingat namamu, bahkan 300 kali lipat lebih lupa lagi. Nama asli asli? Biawak. Biawak ya, biawak ya. Saiki nggak tahu kenapa, irungmu kuwi gatel mulai sekarang. Gatel banget. Semakin kamu korek menake lebih nikmat, malah dilebokno. Dilebokno iki nikmat-nikmat enak banget. Enak banget. Gatel ya. Tak tambah 200 kali lipat. Luwih gatel meneh. Meruyuk lot. Meruyuk. Coba ngene dilebokno siji saiki. Meneng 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 nggak tahu kenapa malah semakin saiki lengket banget ra kena cepot. Komplit banget. Pengennya nyepot tapi malah kelet, malah mlebu. Dan itu nyata, nggak ada yang aneh. Semakin kamu pengen nyepot ngelepas, yang terjadi malah semakin masuk, malah kuat kayak kethek lem ngono kae. Kayak salad. Nyapa, nyapa, nyapa. Ambekan irung lambe kae iku. Kalau bindeng ah. Coba berusaha, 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 berusaha. Kelet lot. Semakin berusaha, semakin lengket. Lengket lot. Lengket lot, Kak. Iku lot. Lengket ya, lengket ya, lengket ya, lengket ya. Nah, saiki rungokno aku. Pengen ucul apa ora? Pengen ucul apa ora? Ya pengen ucul, Pengen malah ucul mulai ya. terus, ah. Sekarang ringan, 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 ringan bisa dilepas. Tapi aku takon. Angka 1 sampai 10, angka 1 sampai 10, yang paling kamu sukai angka berapa? Yang paling kamu sukai? 2. 2 ya? Nah, sekarang angka itu saya buang jauh, jauh di laut samudra yang lepas luas. Sekarang kamu sudah nggak punya angka itu. Dan kamu wes ora duwe angka kuwi mulai sekarang. Dadine mbok eling-eling angka kuwi malah semakin ilang, ilang, ilang. Saiki tanganmu ngene. Kabeh pira kuwi? 10. Hitung. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Piro? 10. 11 berarti? 11. Loh, jare 10, nyapa 11? Hitung meneh, hitung meneh. 1. Tenanan. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Loh. Lah kok malih? Kabeh pira kabeh? 10. 10. Hitung. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aku tanya, kamu sadar ndak saat ini? Sadar apa ora? 10. Ora kowe iki wis wis, sadar apa ora iki? Sadar ya? Posisimu iki sadar apa ora? Sadar 100% ya? Tangan 10 loh. Iya, tanganmu 10. Kenapa mbok hitung malah 11? Aku tanya. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bener apa ora hitung-hitungmu? Delok to tangan kuwi. Driji ki menungso nek 10. Iya. Makane hitung. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Apa maneh salah? Loh. Kuwi goblok men to. Semua bro kabeh? 10. 10. Kenapa mbok hitung malih 11? Kan ngono pertanyaane. Terus posisimu ki sadar apa ora? Enek jempol. Telunjuk. Ya, jari tengah. Jari tengah. Terus kelingking. Kelingking. Terus Apa jari manis? Nah. Manis rejo. Siji lo. Iki kan enek normal. Wis, aku sing ngitung ya, normal 10 to, 10 to. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Loh. Katanya tadi 10, kenapa pindah jadi 11? Ngono loh. Bener toh, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Apa sing diseneni? Aku gak nyeneni. Lah ya disalahke apa? Lah saiki arep ngombe. Telan aku. Telan ya. Banyune pahit banget, sewu pahit. Aku lho. Pahit. Eh? Marin, banyu biasa, Marin. Biasa kita aku kok. Aku asli pahit kok ngene kok. Maksudmu lho. Sekarang merem. Oke, aku takon neh. Nama, nama, nama. Ya, Pak. Asli Padang Pasir. Padang Pasir ya. Biawak Padang Pasir ya namanya sekarang. Oke, Biawak Padang Pasir. Saiki aku tanya. Matematika, karena kamu guru les bahasa Inggris. Matematika ya ojo bahasa Inggris, nak bahasa Inggris kowe pinter. 5 dikurangi 3 sama dengan 5 kurangi 3. 3. 1, 3. 3 ya. Asli ya. Terus 1 ditambah 1 berapa? 3. 3 ya. 3. 1 tambah 1. 1, 3. 3 ya. Real ya, real ya. Terus 8 bisa menjadi 10 harus ditambah 1. J ya. Benar. Ya wes, berarti 8 untuk mencapai 10 itu ditambah 8 untuk mencapai 10 1. Tambah 1. Oke. Terus 5 ditambah piro ben iso dadi 7? Tambah 1. Tambah 1 ya. Oke. Saiki 5 tambah Piro? 7. Ya, 7. Berarti tambah 1. 1. Ombe, ombe banyune. Pahit mau kuwi. Pahit. Tapi tenan ya gak ngapusi. Jeneng, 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 jeneng. Biawak. Biawak ndi? Padang Pasir. Biawak Padang Pasir, brother. Jenenge Biawak Padang Pasir. Oke. Saiki aku tanya meh sekali lagi pisan kas untuk menutup vlogku hari ini. Saiki apa ya? Aku tanya, posisi saat ini kamu sadar tidak? Padang Pasir ini. Sadar ya, ini Padang Pasir ya. Asli biawak ya, gak ngapusi ya. Dan mulai sekarang normal. Normal ya. Normal, normal. Oke, brother, itu tadi secuil. Sekarang mata pejaman merem, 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 tetap hitung, hitung angka 1 sampai 100. Dengarkan kata-kata saya, hitung angka 1 sampai 100. Di setiap hitungan kamu akan merasakan tidur nikmat. Tetap hitung, hitung, tetap hitung, bagus, hitung, hitung. Terus hitung, tetap hitung, dan kamu akan merasakan tidur nyenyak sekali. Oke, brother, oke, bos, oke, teman-teman di sana. Pokoknya matur sembah nuwun yang sudah mampir ke channelku. Pokoknya untuk teman-teman, yo saya doakan apa yang Anda cita-citakan akan menjadi kenyataan. Pokoknya wis matur sembah nuwun, pokoknya tetep donga dinonga bos, seger waras kabeh. Wis ngono ae vlogku hari ini. Aku ndek mau hipnotis konco teman lamaku karena 8 tahun kita nggak pernah kumpul, makanya kita hipnotis. Ya wes ngono wae vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.